Gagaran. Oh, nggih. Jadi, Nggih, nganu mobil box. nggih. Nggih. Pernah betul ke mogok nang dalan. Terus juragane Rin. Nah, Nah, debit motor ki kan. wong nyimpen nomere kula lho ya. Kayak aku. One wilayah Devin Motor ki sejateng DIY. Klaten, Solo, Temanggung, Wonosobo. Pegunungan-pegunungan, puncak-puncak. Jenengan kok napa enten pegang? Karo anake. Nek sik do ngrewangi rata-rata ya do ora kuat posisi tengah malam, jam 3 malam, nang tengah dalan, glongsoran nang isor truk, bis. Biasanya agar melu lembur jam 3 bengi nang dalan kuduana nggarap esoke paling tipes. Lakre garing. Rada ketahuan. Nek aman.